dan takdim saya datang panjenengan sedoyo. Lan ingkang tansah kula hormati sedoyo masyarakat Madiun yang luar biasa sabarnya, masya Allah. Tidak menyangka kalau saya hadir jam segini jenengan masih menunggu, masya Allah. Padahal saya tadi sudah prediksi wis gak popo nek telat, pomo acarane isbar engko leren ning ndi awakku wis kesel kula ngoten. Tapi masya Allah ternyata masih penuh full. Saya yakin kalau ingin cari orang tulus ya di Madiun ini. Karena tadi siang saya di Madiun, setelah itu istirahat di Madiun, terus ke Ngawi, diprediksi sudah dekat, terus ini tadi kita salah arah, ternyata lewat depan, lewat samping sudah enggak bisa, penuh semua, dipenuhi emak-emak, manusia terkuat di bumi. Nah, akhirnya pindah arah, jadi mungkin tadi 11:30 sudah datang, tapi akhirnya keliling muter terus, keliling sini, karena semua tempat sudah penuh, masya Allah luar biasa. Saya yakin semua yang hadir ini adalah ahli surga. Ada beberapa dawuhnya sahabat, man kana fi thalabil ilmi kanat al jannatu fi thalabihi. Barang siapa kok semangat mencari ilmunya Allah, berarti dia itu telah mencari surganya Allah. Dan saya melihat semangat mencari ilmu itu ada salah satunya di Kabupaten Madiun ini, luar biasa, masya Allah. Ini depan full, kanan full, kiri full, masya Allah, luar biasa, istimewa. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada malam yang luar biasa ini kita semua dapat berkumpul dengan keadaan sehat wa afiah. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat serta salam semoga tercurahkan keharibaan junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang kita harapkan syafaatnya kelak di yaumil kiamah. Semoga kita semua ditakdir oleh Allah mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sebelum saya sedikit ngaji, ayo biar semangat, coba flashnya dinyalakan. Kita baca sholawat Jibril bersama tim hadroh ini, ya. Wes bareng-bareng sholawat Jibril, yo vokalin di gajuli badol enak udah. Ya, flashnya coba dinyalakan. Coba, ayo kita putihkan Madiun malam hari ini. Luar biasa ini, acara terbesar ini. Coba yuk sehingga gua HP mulai sih di center. Nah, sebelah kiri panggung. Nah, yuk dinyalakan yang belakang, nyalakan semua coba. Nah, yang di atas, atas mana? Kanan atas. Jarul langit ini. Nah, yuk kok ya enak ya. Wah, oh, ya Allah luar biasa. Wah, oh, diangkat flashnya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Oh,
Di tengah-tengah hiruk-pikuknya orang mungkin ada yang membuli yang lain. Di tengah hiruk-pikuknya orang banyak yang menjatuhkan yang lain, menjatuhkan satu sama lain. Tapi malah orang Madiun disibukkan oleh kegiatan-kegiatan yang positif. Ngaji bareng, sholawatan bareng, ngopi bareng, guyon bareng, bahkan kadang saking semangate mangkat ke jam loro, mangkat ke tisu, ngenjeringin ke jam 10, jam papat dihindangi dindih kancane. Saya suka ngerti biasanya kudu ijo. Saking semangate, tapi mboten napa-napa arep dindih ora dindih, pokok sedaya iso kumpul dadi sitok niki luar biasa. Kraton sing butuhne ae dhewe niku rukun. Kok menungso umate Gusti Allah, umate Kanjeng Nabi, hambane Gusti Allah niki kok gelem rukun, nglumpuk dadi sitok. Al jamaatu rahmah, dengan berkumpul melakukan kegiatan yang positif maka akan menurunkan rahmatnya Allah, kasih sayangi Gusti Allah. Mulakno ketarane umpel-umpelan, ketarane dengkule ora iso slonjor, sikile gak iso slonjor, tapi atine ayem. Apa neh guse teko walaupun jam 12 bengi. Wah, sing wedok-wedok iso lali arep bojone kabeh. Nah. Alhamdulillah, ya Allah, mugi-mugi atine padhang, pikirane padhang. Amin Allahumma. Amin. Kuncinipun tiang niku nek pengin uripe bahagia. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat An-Nahl niku dipun dawuhaken. Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mukminun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Pokok wong iki gelem nglakoni amal soleh. Sapa wong sing gelem nglakoni amal soleh? Mbok kuwi wong lanang, mbok kuwi wong wedok, dalam keadaan iman, wong iman nglakoni amal soleh. Amal soleh ini kathah sanget. Nek akhir-akhir niki salah satunggalipun amal soleh sing kudu dilakoni ae napa? Ora sok tahu, ora gampang melok-melok ngelek-ngelek liyane, melok nguli liyane. Saiki wis enek capres kabeh telu. Iki kadang arep warung kopi ngono sok tahu. Apik iki akhire karo ngetik HP karo sok tahu ngono wis kok mending iki wis mboli. Bengi delok cepat ngono wis mau elok ngelek-ngelek. Lah iki mboten rusak. Nek jenengan pengin uripe ditata karo Gusti Allah, lampahi amal soleh. Dimpet. Pomo arep muni piye-piye dimpet, arep ngelek-ngelek piye-piye dimpet. Sedaya tiga niku calon niku sae. Api orane pemimpin sing ditakdir Gusti Allah benci niki tergantung ae dhewe, polane ae dhewe. Contoh wonten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha.
akan tiba di mana zaman uang uimang bakal ngedoh soko kiai, ngedoh soko ulama. Lah nek is ngedoh soko kiai, soko ulama, apa yang terjadi? Fayabtalihimullahu bisalasi baliyat, maka Allah akan memberikan tiga balak terhadap orang tersebut. Balak yang pertama adalah yurfa'ul barokah min kasbihim, Allah akan mengangkat barokah dari usaha-usahanya. Yang nomor dua, yusallitullahu alaihim sultanan dolima, Allah akan memberi pemimpin yang dolim, yang menindas panjenengan. Artinya nih, jenengan niku adoh soko kiai, adoh soko ulama, kowe ora doyan ngaji, akhlake rada gobrok, secara otomatis iki nyebabi Gusti Allah ngedukne pemimpin sing pemimpin niku dolim kali panjenengan. Nek jenengan kok demen ngaji, demen ulama, ngibadahe tambah toto, akhlake toto, secara otomatis Gusti Allah ngedukne pemimpin sing gati, sing adil, sing istimewa, sing saged mbeta negara niki baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Insyaallah kabeh makmur. Sing paling ngeri nek jenengan kok ngedoh saka kiai, ngedoh saka ulama wis gak doyan ngaji ngeten niki, yahrujuna minad dunya bighairi iman. Orang itu akan meninggalkan dunia ini dengan keadaan tanpa iman. Artinya meninggalnya tidak husnul khotimah tapi su'ul khotimah. Na'udzubillah min dalik. Tapi kok wong Madiun jek demen bokonge kapal, ngenteni kiai, jek doemen selawatan, jek demen kumpul-kumpul ngeten iki yasinan jek aktif, kegiatan muslimah jek aktif, kegiatan sholkoe sae-sae niku jek aktif, insyaallah. Insyaallah dunia niki bakal aman, Indonesia niki bakal aman, lan insyaallah kita sedoyo niki pomo digawe ora balapan ngono piye. Mantul-mantul. Jajal servisen Pak, operator. Gen rodok penak. Lah, kok jenengan niki wau gelem kegiatan ngeten-ngeten niki, insyaallah umure bakal yo barokah. Lan insya Allah bakal ditoto karo Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki umure barokah. Amin Allahumma. Amin. Terus yang paling penting malih napa? Piye carane awake dhewe niku iso jaga atine dhewe? Keranten derek dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasad mudghatan. Jadi di dalam tubuh kita itu, di dalam jasad kita itu sebenarnya ada sebuah daging yang sangat penting. In akalat akalat in iya ya Allah ya Rabbi Karim. Idza sulahat sulahal jasad kulluhu. Ketika segumpal daging ini kok baik-baik saja, maka seluruh tubuh kita itu juga ikut baik-baik saja. Wa idza fasadat fasadal jasad kulluhu. Ketika segumpal daging ini wow, kok rusak. Wis terkena penyakit-penyakit wis kok sing kula omongne niku wau, penyakit hasud, iri, dengki, gampang maido liyane, gampang oleh-olehi barang sing rung dikerui, sok tahu, terus akhir melok komentar, melok adu domba dan sebagainya. Jenengan niku wau memperkeruh suasana. Dadi jenengan mamane nek panggonan adem iki malah diperkeruh. Lah, ketika jenengan rusak ngoten niku, maka seluruh tubuhnya itu akan ikut rusak ketika segumpal daging itu rusak. Lah, segumpal daging ini apa? Ala wa hiya al-qalbu, yakni adalah hati. Padahal hati ini sakliane iso ngefek ning awake dhewe, hati ini sangatlah penting. Pentingnya nopo? Keranten Allah Subhanahu wa taala niku sing didelok niku ora wajahe. Innallaha ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa la yanzuru ila amwalikum. Sing didelok Gusti Allah niku ning urip niku ora wajahe. Nek cara didelok wajahe sing menawi ora. Nek cara sing didelok wajahe lho. Kok sampai didu aku karo Dan Kusbandono ngono, waduh. Bahaya. Iso sing menang sapa? Semisal aku didu wajahe cara uangnya sing direngking kok wajahe waduh ae dhewe enek apa-apane. Kon niru Kanjeng Nabi, wong Kanjeng Nabi irunge mbangir ae dhewe mlesek kaya ngene. Wis magrib kok. Lah Gusti Allah niku sing ditingali niku senes wajahe, nggih senes
wala ila amwalikum senes bondone awake dhewe mila sing didelok Gusti Allah niku walakin yang duru ila kulubikum wa amalikum sing ditingali atine awake dhewe sing ditingali amale awake dhewe mulakno momen-momen kaya ngeten iki mugi-mugi Madiun iki terus adem ayem tentrem beda pilihan ora masalah nggih to sitok nomor iki wis penting panggah rukun karo tanggane ya panggah karo kalih lingkungane ya panggah guyub enek pengajian ya kabeh nyengkuyung luar biasa koyo niki wau kula tingali masyaallah bansere akeh polisi nggih kuwatah cara niki wau kula ra diamane banser karo polisi masyaallah nyampe panggung iso wis ternodai wis dirangkeh mak-mak niku. Ya Allah, tapi kena didelok. Uang niku nek atine urip, nek atine apik, ya kaya Madiun niki. Kranten pun apa? Dawuhipun Ibnu Athaillah Sakandari wonten kitab Ikam wa alamatu hayatihi. Tondo-tondone uang niku nek atine urip. Husnuka alama fataka minat ta'ah. Wong kuwi mang getun ketika kehilangan kesempatan nglakoni ketaatan ning Gusti Allah. Kok jenengan niku wau kehilangan kesempatan nglakoni ketaatan ning Gusti Allah. Wah iki mang enek pengajian ya Allah akeh sing teko hadir kathah. Bek iki nek cara aku ora teko kok iman-iman. Lah jenengan kok duwe getun ngoten niku berarti atine panjenengan urip sing nomor kalih. Napa tandane atine sing wong niku urip wanat muka ala mafa'alta minaz zalat wong niku wau getun nglakoni dosa-dosa nalikane nglakoni dosa getun nalikane istighfar kelingan dosa-dosane walaupun awan keparane khilaf nglakoni dosa bengini wau kelingan dosa-dosane akhirnya getun. Lah niki wong niku tandane atine sing urip. Astaghfirullah Rabbi ilman wa amalan astag robbal astagfi minal khotoya robbi ilman wa wafi amalan Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi-mugi berkah perkumpulan acara dalu punika dosa-dosa yang di kabeh dilebur karo Gusti Allah. Jadi uang tondone nek atine urip ya kaya panjenengan iki semangat engko nek kelangan wektu ngaji kok keturon iki mang wae nek pengajian iki mang nek selawatan getun akhire sampe jam 12 ya ora mule. Lah iki berarti uang sing teko niki atine urip kabeh niki. Amin Allahumma amin. Terus nek atine urip walaupun kerep kilaf kerep nglakoni dosa tapi mari nglakoni getune ya kliwat. Jadi gelem menyesal akan dosa-dosanya. Sing nomor telu seneng nglakoni ketaatan ing Gusti Allah, bungae kliwat, arep umpel-umpelan, arep pengap, arep ngenteni ke jam piro tapi atine seneng bunga. Lah niki tengere ati niku urip. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki atine urip, sing susah dadi bunga. Sing duwe utang-utange ndang lunas, sing duwe hajat-hajate ndang diijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Niki jajal kula pengen roh sing daleme tebih undi niki. Tuban sing ning jaba mawon nika undi. Grup Mahmud apa kae? Ponorogo. Madiun Ponorogo.
Sik. Grup Mamut ya apa? Wah, Mama Muda. Sing rondo renek. Rondo anak cilik. Di rondo anak cilik. Tanya jawab ngene wong-wong ki marem. Kok ngajine kurang ya ben delok ning YouTube. Akeh. Alhamdulillah. Oke, heeh. Engko barno kanan tenang sabar. Gendenan. Engko entuk iki lho sarung ikan series. Nek sir golek ning Madiun takon buka lek dalan iki nggri panggung kene. Tahun buka dre ikam serius. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Bu? Suharti. Suharti daleme pundi? Buat Jambon. Mediun. Sedang Jambon. Sedang Jambon iki endi? Ponorogo. Wo Ponorogo. Bidal jam pinten? Nyapo malah mlaku ngono iki lah. Jam 2 malam. Mambengi. Terus turun ning ndi? Mike aja kok jane, turune ning ndi? Ning ember. Turune ning ember. Kok mosok aku. Mosok jam 2 bengi ya. Tenangan. Napa to kok iso kaya ngono iki? Pengen go sidang ngaji, arek go sidang. Masyaallah. Kayak ngono kuwi wong-wong. Jenengan lenggah ta mriku jam pinten? Rombongan yang gangsal. Linggo ning kono kae jam pira? Jam 8 mau dugi, mau dalu jam 2. Putrane pinten? 3. Bojone nang pundi? Wonten di pundhut. Sinten sing mundut? Nggih. Anake sing ragil umur pinten? Sampun batas kulo 3. Putu teng griya kali sinten? Piyambak. Oh nggih. Dipun. Jenengan Pancasila apa? Mboten. Ya sampun 75. Umure pun 75. Selawatan apa? Napa? Aja digodho arep sore, selawatan apal? Ayo selawatan apa? Kancane to, Mbah, Mbah. Lah. Kanan kiri ning godho. Yo we jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Niki jenengan asal sarung idam series kali. Iki duite nek sing sedakoan toko toko kencis. Karo ketua IPNU, ketua LPNU Hajah Suparto. Matur sembahipun. Sami-sami. Dan diparingi sehat afiat. Diparingi sehat selalu. Nggih, duit. Rezeki murah terus. Pinten regane? Murahi pinten? Wis iki duwite 500. Karone loro gendang tek. Yo. Bon, ayo bancer iki. Wis. Nah. 8 sone suarane.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Coba sebelah sana, kanan, kanan. Madiun. Bojonegoro ada? Kayak ngerti ya? Eh? Mek bengak-bengok ranyebutnya merek kok. Singkono loh, singkono loh, ngerti. Dalamnya pun di Tuban, Caruban. Ngendi Pak, niku Pak, kotak-kotak ngendi? Oh, Ponorogo wi, kotak-kotak wi. Sik kuliane gendenan. Miki ning ndi, Mang? Lunglungane, Pak. Insyaallah masih ada. Niki lho, Pak, mugi lungno yo. Alhamdulillah. Akeh tenan iki wong ya Allah. Eh sabar. Loh salam. Salam Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Pak? Sabar. Pak Samad, rumahnya mana Pak Samad? Ponorogo, Lembah, Jajar, Bapatan. Weh, berangkat jam berapa? Pak? Berangkat pagi tadi jam 8, Jember Kloso. Ya Allah, terus? Mantu kerja lagi. Loh, ngejeri jam 8 terus mulai di Ponorogo nih? Balik sini? Balik ini jam 8, ngasar mau. Terus dinding aja nih, kan? Gini didih ora. Mboten. Nggih nggih nggih. Kali sinten, Pak? Kali istri kula. Pak Somad nggih. Pak Somad. Sudah sering nggih pengawasan kula. PKS iki wonten alun-alun Ponorogo. Awan nggih, awan. Oh, nggih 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 nggih. Teng napa yang meten kok mboten langsung. Oh, mboten masuk ngetosi bus hitam ngaos. Dua men pengasannya ini. Alhamdulillah. Umurnya pinter jenengan. Kula lairan 66 pinten. Piro? Ibarengane sapa ya? Eh? Wong biyen iki. Nggih. 66. Dadi umure ra tau apal. Ha, ora apal. Tegas terus iki kok. Dadi sapa urip ngene ya. Wes, niki untuk rezeki jenengan. Eh, matur suwun. Oh, Kongkong Iman Ketua LPNU Toko Kencis. Jane kok kawin. Wani, napa niki, Bu? Punten, weh, matur suwun nggih. Ngerti nek kancane luwe. Punten. Niki, Pak, 100.000, Pak. Matur suwun. Tak kayak sarung barang, ya sarung, ya i, bisa. Alhamdulillah. Sing kiri kono, bikin marem. Wong ini luman-luman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kon, isi saya kiri gini, isi kiri gini pak. Lunglungan ya, kesuwen ya, tidak mau lagu. Nah, mikir mati, cekelek. Mikir dilung nih pak. Sing kiri kono, kiri kono. Nah. Kalau, jaluan mikir, lek. Nah. Kunti, Kuleno, mak-mak, sopo, sing sopo. Sembarang wis. Jilbab merah. Jilbab merah. Yang belakang. Lha kae. Tulisane apa? Jilbab merah yang belakang. Pokoke dhewe iso kaya ngene. Deh cara teko aku jambolu apik. Surane ya.
Orang piye Dayo iki wong sakmene biyane wong endiae Wes aja dadu, Pak. Dadu ngomong iki lho. Endi? Acara dharma yo gitu. Lan mesti makan. Biasane gampang enek. Islam kate. Assalamualaikum. Halo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bata sini. Namanya siapa, Bu? Bunda sini. Rumahnya mana? Boleh nggih. Rumahnya mana jenengan? Ngendi? Nggih. Kok cetek kene? Nggih. Putrane pinten, Bu? Putrane 3. Bojone tak asik wonten. Asik apa 10? Nggih. Seneng acara ngeten nggih, seneng to? Seneng. Nggih. Yen pengen arto apa sarung? Demel nopo atone? Kangge ibadah. Nggih, nggih niki. Nggih. Sarto. Nggih. 100.000. Nggih. Selawatane nek sing apal? Sampun. Ya wis barang. Iki 100.000 iki. Pun bakal senyo wis beno. Ah, golek wong arep-arep kene cepet. Beli dulu ni. Wow, wow, ponorogo macam ni apa ini? Oh, okay. Okay, Pak Benson, Pak Milaton, di petak ni. Untuk punten, untuk durian, loman-loman begini. Eh, mikir maju. Nanti. Ini yang khidmat ada 30 sound system rental. Semoga soundnya tambah barokah. Terima kasih untuk sound-sound Madiun yang sudah ikut nyengkuyung acara malam hari ini luar biasa. Semoga usahanya tambah lancar dan tambah barokah. Coba di Bakul punten iki wis. Bakul punten iki jajal. Bakul punten iki. Kalau oleh oleh mikir dulu. Nah. Randang teh. Ya. Nah, kok pinter cekatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Bu Marni Gus yang di alun-alun. Alun-alun ngendi? Ponorogo. Kuwi nate kula celuk. Nggih, kok kan pesen ta niku, Gus? Dari sini jam berapa sih tadi? Kalau piyambak Gus. Wah luar biasa. Kayak jam ini Bu Marni. Jam kali. Yang Medion gitu. Ngelembang Delopo. Tanggi ini pun Pak Kodir Jamari. Sopo nih. Ngendi Mas Medion. Medion Gus. Lah kok ya aku ini kenal wong-wong epe. Udah. Wong nggih, Bun. Yen piyambak. Nggih. Oh nggih, iki angsa sarung. Dijamel piyambak kok dibeni bojone. Yo ngalah. Lah kok pun pesen dateng jenengan to? Pesen bojo. Nggih, kula kan mados. Siap, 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 siap. Tak golekne nggo. Pingine sing pripun modele? Nggih, saged
ngerti, oke. Okay. Ini banser kata. Matur suwun nggih, Gus. Nggih, sami-sami. Nggih, mugi-mugi puntenipun rena pangking wonten ing penggalih Gus Idam. Siap, protes ya, nggih. Nggih. Akeh. Istimewa. Nggih, matur suwun mugi-mugi Gus Idam tansah dipun paringan sehat. Amin. Paringan panjang yuswa ingkang barokah. Amin. Nggih, kula nggih njenengan dongaaken to, Gus, paringi panjang yuswa nggih saged istiqomah datang muslimah. Amin. Mugi-mugi istiqomah pikantuk judul ingkang soleh. Pun matur nggih. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun niki dene iki dinan sing operator iki. Wah, ngarep nggih. Pun wis ngaji. Dadi pancen kumpul-kumpul ngene iki ade malah ngerti nek sing kumpul punten nek sing napa nek sing perjuangane kok. Emang tukang apa drep. Tukang apa mak ngedos. Enek tukang ngedos niki wae enek rondo sepuh ning kono mang ya enek apa mang eweh-eweh mang nduh apa emang gak paham mang lah tapi intine ngeten iki ae iso kumpul dadi sita selawatan bareng wiritan bareng pikir bareng istighusan bareng maca tahlil bareng lah niki luar biasa sing dipadosi nggih ngeten iki sing jenengi jamaah mutaba'atul jamaah. Lah wong nek wis gelem mumpuk ngeten iki, gelem dadi sitok, gelem rukun enggak beda-beda ning latar belakang. Enek sing biyen rada nakal, enek sing biyen rada bethik. Enek sing biyen yo ora tek api. Enek sing biyen kaya anak sapa, anak sapa. Wis ora ngurus pokoke dikumpul nglakoni kesaenan. Lah ketika seseorang itu mampu berkumpul melakukan kebaikan, ini namanya mutaba'atul jamaah, bersatu padu dalam kebaikan. Lah menurut Imam Nawawi Al-Bantani, ketika seseorang itu mampu berkumpul dalam kebaikan, dia itu telah menguatkan keimanannya. Jadi imane panjenengan itu tambah kandel, tambah api. Lah sedangkan ketika keimanan seseorang itu tambah kandel, tambah api, janjine Gusti Allah nuduh yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul 'ilma darajat. Derajate panjenengan bakal dunggah karo Gusti Allah. Biyen ketarane sapa-sapa, biyen ketarane dina, biyen ketarane sampah masyarakat. Tapi ketika seseorang itu mau berkumpul dan melakukan kebaikan, dadi sitok. Semisal sing isone dadi banser, dadi banser. Sing isone muslimat berarti piye? Mumpakne bolo-bolo sing wedok-wedok nglakoni kuwi. Cagete kados dan kusban. Bagian nopo TNI Angkatan Udara gimana? Membantunya gimana lah, dengan apalah? Terus enek sing kaya Pak Polisi bantune piye? Guyub dadi sitok. Lah, ini akan berdampak keimanan kita itu semakin kuat, dan ketika keimanan seseorang itu bertambah atau semakin kuat, derajate wong memang bakal juga nih karo Gusti. Gusti Allah entuk dekengan pusat kabeh. Sejalan dengan apa yang didawuhkan Allah di dalam surat Asy-Syura ayat 13. Syara'alakum minaddin ma wasa bihi Nuhan walladzi auhayna ilaika wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Jadi sejalan dengan apa yang telah disyariatkan oleh Allah terhadap para nabi, dengan sesuatu yang disyariatkan kepada para nabi, yang diwahyukan kepada para anbiya, tujuannya apa semua itu? Jadi agama ini duduk neling dunia ini dengan syariat-syariatnya yang diturunkan oleh Allah terhadap para nabi-nabinya Allah, tujuannya itu apa? An-Aqimuddin, menegakkan agamanya Allah. Jadi jenengan sedoyo iki dadi sita. Nyapa mulakno jamaah iki ganjaran yo luwe akeh daripada salat dhewean. Keranten niki negane agamane Gusti Allah. Mulakno wong Madiun nek pancen pengin terus nggani derajat karo Gusti Allah, seneng kumpul-kumpul sae ngeten niki. Insyaallah barokah ageng. Insyaallah dadi lantarane jenengan ndang mundhak derajat. Terus tujuane malih napa? Wala tatafarruqu fi. Gen panjenengan sedaya niki tidak tercerai-berai. Walaupun beda latar belakang, beda ekonomi, beda
keturunane sapa, keturunane sapa, tapi nek jenengan iso dadi sitok ngeten iki, insyaallah panjenengan panggah rukun ora kena dibentikne, ora kena dibentur-benturne. Lah nek jenengan kok panggah rukun ngeten iki, tambah kuat. Agamane kuat, negarane yo tambah jaya, lan insyaallah tambah makmur sedayanipun. Muga-muga berkah perkumpulan niki Indonesia terus jaya untuk pemimpin sing barokah. Amin Allahumma. Amin. Mulane dawuhipun Kanjeng Nabi, al muslim akhul muslim. Wong muslim siji karo muslim liyane iki dulur kabeh. Layat limuhu wa laysimuhu. Aidhe iki ora pantes cara nglarani, zalimi, menyakiti muslim yang lain, ngelek-ngelek, menghina, mencaci, membuli, kuwi ora patut. Dilarang niku karo Gusti Allah. Aidhe ora oleh ngoten niku. Mangkana fi hajati akhi kana Allahu fi hajati. Kanallahu fi hajati. Bahkan dawuhipun Kanjeng Nabi, sapa wong sing gelem nulung wis rukun, enek dulure misal kaya imam biasane. Enek rondo tuwa, enek rondo duwe anak cilik-cilik akeh, sing duwe dhuwit gelem nyengkuyung, gelem bantu. Lah, wong sing gelem ngoten niku, senajan wong sing ditulung iki mang ora bales kaapikane kae dhewe, kana kanallahu fi hajati. Jenengan butuh apa ae bakal ditulung Gusti. Gusti Allah. Dadi nek jenengan ikhlas nulung wong liya, walaupun wong liya iki mang lali utawa ngalek ni panjenengan, jenengan bakal ditulung Gusti Allah. Ketarane jenengan kok butuh napa, insyaallah dicukupi Gusti Allah. Mugi-mugi kita sedaya uripe dicukupi karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin. Pun monggo keranten pun dalu sareng-sareng istighfar harus salat kuntiah bareng-bareng ngoten nggih. Nggih, ilahilah sik go. Ilahilah. Tu Yeah.
Rasulullah. Semua yang berkumpul di tempat ini adalah umatmu ya Rasulullah. Ya Allah, takdirkanlah kami semua telah berkumpul bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Saran-saran donga nyuwun dhateng Allah di dalam hati masing-masing wonten manahipun panjenengan piyambak-piyambak niki pun liwat tengah malam insyaallah donga ning panjenengan mustajabah. Amin. Yakin yen mantep dalu niki Allah Subhanahu wa taala telah sanget kalian panjenengan ampun suwi ngaten yang sepuh panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah. Allahumma rabbana taqwa wa istiqomah wa husnal khatimah.
Allahumma rasulullah rizqan halalan tayyibah min haizulah rasulullah Allah. Allahumma salimna ya Allah, salimna ya Allah, salimna ya Allah, ya Allah, makin bisoyur dan akhir binaringan anggur dan barakah kesehatan lahir batin ya Allah, sehat lahir batin ya Allah, kabul soyur hajat-hajat ya Allah, ya Allah, makin bisoyur dan akhir binaringan keturunan ikan minyak solehin ahli tua ahli khair ya Allah, ya Allah, makin bisoyur dan akhir binaringan ilmu ikan manfaat ilmu ingkan yukurillah ya Allah, ya Allah, makin bisoyur dan akhir binaringan dan harsah dan panggilan pun ingkan keadaan yang bilang yang tiga saat menghasilkan tangan pun ingkan dari panggil juni pun tiga panggil juni pun ingkan sampun berkeluarga yang tiga panggil sakinah mawaddah warahmah Allah Allahumma rasulna taqwa wa istiqomah wa husnal khatimah Allahumma rasulna rizqan halalan tayyibah minta kasih Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan bulutina biha jami'il ahwal wa afah wa taqbalna biha jami'il hajat wa tuqbalna biha jami'il si'at wa tarfa'na biha indaka ala darajat wa tuqbalna biha asyawiyat min jami'il khairatil hayati wa ba'dal mamat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman ala habibika khairil. Maulaya sholli wa sallim Oh.